Edisi awan ngerti gombalan. Ngerti gombalan pora. Kakinya ke situ. Nara apa? Kakimu. Kakimu. Mengempiti gombalan. Ngelempiti gombalan. Edisinya adalah ngempiti gombalan. Pamernya. Ngerti gombalan pora. Iku mari ngetasi pemean. Pemeane wis garing. Saiki dilempiti gombalan. Aku mau tas nyuci nah. Habis mandi kan terus nyuci lagi. Jemurannya gak cukup, makanya sampai ping-pindho nyucinya. Kowe wis ngelempiti gombalan ora? Anak mudan ora? Rambutku apik kan ketok pirang-pirang piye ngono kae ya. Padahal iki gak disemir sumpah. Ketok pirang-pirang ta delana. Iki gak disemir. Rambutnya kuning dhewe, ngerti ya. Rambutnya dipepe dadi kuning, wangi dipepe dadi entek. Kita lagi ngelempiti gombalan. Wes ngelempiti gombalan purong, guys. Wes mbak-mbak ping pira, guys, guys. Aku wis ping pindho mbak-mbak. Wis mangan, guys. Wis mangan. Ya kok kayak gini. Enak tinggal. Tak main jeruk. Parep kan. Lara. Dikulani jeruk orang bayron bek gowo digede kok jeruk batin. Lempet tuh. Emang ada sitok kekuatan. Cek cek. Gowo digede-gede anu jeruke. Lu ngono ku digolek ana ya ra temu. Cekiku. Aku sih gelem lek digoni jeruk. Ya enek lele sana. Sak wite gak nek dijebol. Ya jebolan. Sak wite dijebol. Lek jeruke ge apa? Ah, kayak sak wite jebol kan. Kilo wit jeruk, sing karo wit jeruk ngono gitu. Padahal ning ngono ki wah jeruk ya. Akeh wit jeruk sembarang-barang. Sing gak enak wit duit. Sing ora enak wit duit ning kene. Kamu nak mbah-mbah pirang dina pisan, guys. Aku lek nek Jawa mendina mbah-mbah. Mendina mbah. Ini Banyuwangi jadi nang Ning kene mbah-mbah sing cici, guys. Ora di ngene desa. Suwi larang ngene anggap ngene ngono lak porsine akeh ya bayuh rek. Iya dengannya dengannya. Setengah siji lho iki. Iya. Aku arepe sembayang ndek pura apa? Pura apa? Mbok pura apa mau aku lali ya, aku arep sembayang ndek kono. Anu jareke adoh, enek setengah jam. Dadi kudu budal rada anu to, ndang budal dhisik. Kok adoh jareke. Endi ya? Oh, ning anu sekolahane Mas Danu. Oh, Ning kono mau aku ngliwati pura. tunggu itu lihat pura. Kurang tahu lah yang pura kono. Nek ben tahu, gak tahu. Nek ben tahu. Dibar lempet-lempet kuwi. Gak nggo anu baret, guys. Enak nek kene pitakon biru ndi? Nek ku mbok gawe. Lha kuwi apa? Iki kan tas dikok kertas, itu Pura coklat. dhuwur bantal ta? Gawean yo. Mbok untel-untel kok ngono. Aku mah. Pikirku mbok gawe atus mau. Wis Itu klambi sawah. itu sapa bukan karo sawah ditumpuk wong kuwi harus ya. Kok ben dipilih dhewe kan? Ning kamar kan? Kuwi. Oh, sampai minggonan era aku sing Aku klambi sir nglempiti ora gelem telung dina ning bak. Engko disuntek, bake digeneh jemur. Engko dilumpukne disuntek neh. Aku golek nganu ya rombengan. Dipulane telung. jarene aku golek rombengan. Rombengan bah ora rombengan. Gak urus Golek tuh ora tarik sih.
ngantuk aku. Saya ngantuk, matanya ngantuk. Iku melok iki. Kak. Ada di rumah aja. Mama mau jemput Mas Danu. Motornya nggak bisa, soalnya udah besar-besar. Ya, di rumah aja ya. Ada. Mbak Uti. Motornya nggak bisa. Aku mampir ning pura mbuh kono pura apa. Aku ya moco tapi ya lali. Engko bengi aku harus main di pura kene. Kebetulan ngelewati pura. Kalau ora ya enggak. Itu adiknya kan kiran kuwi. Kurangnya tak. Rono neh. Cincin. Nyetan ban. Terus Mas sekolah nih dalam. ya wes ya guys ya, ijek kurang saya di sini. Anu, adikku mau telepon tak pateni gara-gara nak. Iki radene. Elah ndondok. Oke, terima kasih. Selamat ngempiti gombalan.